Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, iki aku mang cerita di sepeda ketemu Dember, dijak mau hubung-hubung bos. Dijak hubung-hubung. Kan aku ndandan sepeda wi to. Di acara somben wi. Wah, drak wi. Yo drak kene mau drak kok. Oke, Bos. Aku yo ndandani trail jan iki. Teran pernah ndi ta trem? Oh, sing ngene nggone gendut. Delokan motor trailku ngeri. Topo lho. Oh, tak kok bencak gak usah ora cak ya. Motor trailku nggih. Roh. Piye? Drak. Kok iso ngedrak. Loh, Trennya warna pink. Kene. Trennya warna pink. loh, bencak iki. Tapi ya motor apa motor warna pink lho. Masih kagak. Loh. Iki enek rombongan bos. Aku karo Dember dijak ning ngene sapa Didun. Didun iki apamu, Win? Alah, didun yo anak buahku to. Win. Jadi iki Win sing gak tau ketemu ning TV. Wes dene nesan apa? Oh, gak, Bos. Loh. Jan wis aku ngomong iki ora enek apa-apa. Aku terus ning terop ke lho karo ke lho. Loh, saya tahu. Loh. Tenan. Tenan aku sarane sama Bos. Sumpah, Sumpah, mati kaper. tenan. Lho, bos, mati kaper. Ora nek apa-apa. Nek aku penone rono. Lho. Ragung rono. Sik topek lho. Iya, topek jadi. bubu ket Nggih. esor bar. Cak iki lho masak. Ulure netes lho wingi mesti. Madang gedean ya. Madang gedean, bos. Iki aku ning ngene Dudun, Lho iwak jan iwak. iwak nyepil iwak dijak masak iwak. Endi to wis mateng, Bro? Loh. Kayak kangen ndi to? Bumbune urung gelap. Lu jare mbok blender. Lho. Iya. Iwak. Iki wis diulek. Wis diulek. Kayak makan kok anu. Lagi makan no. Win. Langsung di anu. Lu tek ugas lu. Lah nanti mau Pak Poh ning ndi? Poh, Ber. oh dolan karena itu, Dun. Jadi iki aku karo Win enak topek, Poton bencok. topek moton bencok, Dudun, Mas Eka. Hingga aku dijak masak iwak, Bos. Masak iwak arep nggih acara apa, Win? Iku mangan-mangan. Oh, nggih mangan. Wah, Win, Mangan-mangan jan. nggih mangan. Jane ndi to segede kae. Ngono. Nek tamare Pak Poh. Pak Poh, Bos. Iki lho Pak Po. Apa ini cilik to HP wi. Lah belum. Iki acaramu dina iki apa? Acarane dina iki aku ya kuwi to njupuk sepeda mbok parani mbok jak mubeng-mubeng kingket to. Gak karu-karuan aku dina iki. Masak-masak kan lho, tak masak ning ndas kebo. Kan ndas ndek korban apa ndas lagek to? Lagek kok iso korban ojo seger ngono kok iso. Kuwi ndas lagek. Yo, Oh. apa Iki ngentek pentol. Lho, lho. Pentol 5 ngadah. pentol. Ya terus mangan lho kok. Heeh. Ora Win iki direne kowe percaya Win iki nek ndas ndas lagek. Ini mbledus nek kapan lho. Aku tuku 50 kilo. Wah, Terus jebolu sing ndas. lho. Win. Sumpah. Kira-kira percaya. sing dijaga caruban sapa gak? Lha kae, pegang apa? Yang disasang. Iki yo pegang Saisah to iki. Iki nek anu. Piye. Bingung ke tukang gak gani. Nih, to. Namanya bingung. Bingung mengi ya. Ya sesama. Suntikan ajaib. Zaman Mingon. Jadi kini aku dijak tember, melaku darah ndawuan. Mama sing ngerti kindawan ki ngene Dudun apa nih? Sopo toplak capluk Alah, ada sitok kaya rokok. Saya tadi parah iki. Iya aku parani aku nang ngene mertua kono parani. ora aku lu dibalekne. Ora nek kene iki. Sakme. Aku emang petok yulas. Tember nanti wonge no. Wae sing ngorok kalau bantre pol. Isane uyah cangkeme kalau kan isane uyah cangkeme. Iya nah. Jadi nek turu mangap nih. Dia begini rapat anu arep ngatur seminar ning Unesa lho. Lho. Apa adem lho. Lah wong aku apa tak urusi kok. Lho. Lho, Kowe lagi ngerti ta jenenge Pak Boy seminar. seminar ning Unesa Oh, sok. Kabeh diurusi. Ngurusi jembatan ki sepiro? Lah pengadaan diesel sak desa ki sapa? Gak anu. Ya Peng ya. Jembatan ki Bek. Apa ki lho, Cak? Jangan malah mencep. Pengen nyek lho, Bek, pengen nyek. Wong kok malah nyek.
Ngadan desa pengairan ki. Aku sak desa sapa? Piki. Ngono lho. Ora gak ngerti to, cok nek jenenge Lagi Piki. gak tahu metu tak kira ini Gak tau orang metu dulu. iki. Gak tahu aku. Saiki pada luar negeri ya. Ini nek gak berjemahan ya gak betul. Iki sawi gak cacah iki. Jadi emang aja apa Wes enek berjemahan. Becut. 6 bulanan. Gak layak gimana laporan sandal hilang kabeh kowe. Kowe. Kowe iki aja ngono to. Kok. Ini Ini di bendene karo becok malah. Aku makan barang dia. Wadan lho. Amarang kadinge ya ncelengat. gak apa-apa. Ini terakhir kono gak kelewat wong lho. Ndek lho. Eko gak tau. Awak Hei. bis lagi. Aku sibuk. Maaf aku sibuk. Apaan lo? Tapi pas sebuh nanti. Ngaret toh. Weh, ora duwe wedhus kok ngaret. Ngono diparani terus Iya. ketok aku karo Win sing tekon lawang tutup. Ngono lho. Ini kalah ngono kuwi. Aku nyapa nang batang loro iki. Iku mesti ngejak ngombe iki kok mesti ya. Daripada ngejak ngombe. Mendingan Gak ada cemburan. aku nang langgar. Ki berarti perasaannya buruk terus ya to. Angger jak ngumpul ngombe, jak ngumpul. Elek terus. Ngono ki jeman gelem jeman iki nek enek gambaran sandal apik. Enek gambaran sandal apik ya. Sandal apa iki ngene iki lho, sandal apa? Jan, sandal apa? Lah, Wis sing go metu. Sing apa? wis digo metu. Wah, Jalan apik ya langsung set ya. Heeh. Lah kok malah jenenge apa beda? Kabare tuku sandal anyar to. Lah bedal jeman iki yo melok terus ngitir sandal. Lah sandalku ini Ngono lho. gambar apik iki. Wis ret. Oh berarti suwi gak metu. Gak suwi gak metu berarti kuwi ya to. Angger goleki sandal ilang. Jeman apa ning ngarep dhewe guri dhewe iki. Metune megosek dhewe ya. Tadi sandal kan iki. Sama sandal tak bacok sik bae sing nyolong. Jinake babakan tadi kerasa kita sareng bacok. Bayar. Langsung minum deh. Langsung pucet to kawan. Iya. Apa sing nyolong sandalku? Ora iki ora nyolong kleru. Klar bebayan kuwi klar. Kleru. Terus ati kerasa wis nang wis arep bacok cacah ngene iki dikira iki wong ngene iki to. Mulai dadi wong aja emosine digedhe. Maksudnya sing digoni. Nanti bae mbah bayan. Lha kan jang bacok iki. Wong kok iso. Berarti biyen nggih kalah-kalahan biyen. Ya rada. Tekan saiki ya. Undi dhewe kok. Jan kowe gak iso nyoteng gak tau pas jan. Ora tau pas piye to? Aku nyoteng tengmu momene gak tau mau. Ora iki awet biyen iki kalah-kalahan iki. Undi dhewe. Salam. Tuh, bapake ning ndi ya nggih? Tengeng, Mbak. Win, Golek aku. Mbak anu kan mau medap oleh. Tengeng, jangan. monggo mlebu King. Aku minta tolong dikabulkan ya, Pak. Geng, geng. Nggih. Gitu. Ya kita ber mesti Sat. Tapi nek kok saiki iki kalah-kalahan, Bro. Ora. Ya ora nek iki. Nek Nyatane yo Alah, panggang kok kalahan wi. malah ngongkon nek saiki. ganti mason. Ganti Mas Aibek. Aduh beklet. Deklet apa kok kono. Ngono pas jadi aku dijak tambah untung ternyata aku dijak negeri Didul. Kuwi lho, Petuk petok bin karo iki apa? bencok. Bencok ki mendem wedine karo mana tuwa ki. Ora pakai murah di orang malah to. Mana tuwa aku lho maksud. Ya ora. Hitam mendem iki melindi to. Tanda-tanda gajine digede-gede libur. Ampun Mbak, ya ora. Pak Puput cok ya. Niki lho. Ora dulur yo. Wani. Enggak dulu wani. Yo nemen to. Ngomongane. Iki iki. Nah mendem iki sing Terus Pak Puput kowe. Wani yo. tapi nyapa wedi. Yo di Pak Puput dulur. Wis mau mendem ngene-ngene wis eling nang Pak Pom. Enggak. Lho ya ora lho, berarti wedi. Dadi mendem. Oh mendem. Ngono ba. Iki perangane to Wino suwi men. Didelok iwak sik ta yo. Ya disepil sik ya. Sepil sik. Iwak remaja. Wes weteng ku. Bar mangan ta yo. Matang rong to. Mateng ki to aku mateng. Kita gambar lagi bumbu. Ya. Wes wis tak plonge iki lho. Ora ngar pulang tahun sapa to? Menyala bangku. Raketan nih Pak, korban dia. Korban piye to? Kuwi tuku 50 kilo oleh bonus ndas. Ki arep mbok gawe masak rasa apa iki? Panila. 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 Carane bumbune? Panila wi terane apa? Ya brambang bawang sak cukupe terus
tambah kecap. Tambah kecap. Ngono. Terus tambah apa nih? Iki Blue Band iki. Blue band erong ada Masa dhewe. ini tambah blue band, Bos. Blue band apa terus? Apa iki kok? Saeneke. Enake. Iki lho tuku bumbu ki lho. Lho, Oh, kecape berarti. kita Sing tenang, kecap belum itu nek semua pengebuk-gebuk langsung ngene kayak kecap. Langsung kecape setengah mateng ngono nyapa to. Tunggu iki meresap ya to. bencak jebok niki. Bencak langsung dientah ya. Lek pireng, Don, bencak mana iki? Iki lho malah sing tukang masak iki. Rono tandal Jadi kira iki masak iki aku nget jam bumbung tambari perlu iki dijak masak iwak endas. Jadi suwe rata petok aku akhir mangan-mangan. mangan. Kita deramu rendah ngenyak apa dari deraku kata rendah. Tak ploter wadus karo anu dong telo. Dia muni wong kok mancing gerang-gering ae ngono. Tapi anggere ngadeg nunggu suwen ngadeg digoyongan koyo betul. Berarti darah rendah ya Mas. Darah rendah. Anggere godhong ora ngising artiba. Ngene, dodok ngene. Mas bener darah rendah. Dah yo mel aku. Mel aku rene. Darahmu wingi langsung tinggi. Langsung. Langsung tinggi. Ora perkara tinggine ora perkara mangan wedhus. Digarap tember pokoknya darah tinggi. Emosi. Emosi terus, tiga emosi. Kayak emosi. Dia lepas pokoknya. Oke, acan hari ini aku dijak mumpung tember perlu nih dijak masak iwak endas. Wisata Desa Ndawan. Bareng gue ngecat, Masak apa lo? ngecat rangkane terop. Iki lho baturku, Eka blarak iki lho. Ndol. Iki bolo Bolon iki. saat gimana tak culik. Diculik. Culik karo tember. Tember tukang nyulik wong. Nyulik tember ki. Jemput jam 3 pagi. Jam 3 pagi. Darman enak ra tega. Enak. Nek manuk kae ngene bang numpuk kok. Tiga anak digoleki. Gak nek golek anak-anak dijaluki. Kilo. Cok. Anak digoleki, lah anak dijaluki. Lah perlune ngono. Kuwi wis adat ya, Mas. Adat dia. Adat istiadat ya. Ngono apa to Jon? Wong lagek saithik kok urung. Gak apa-apa. Gak apa sing dawa full iki. Pokoke sampai mateng sampai Sampai mangan. Sampai bedas sampai Lah itu apa beda? Apa ibu delok ke batu-batu itu? bojo wis siap to. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak. Dongan kok kene karo cacah iki. Lho aku daerane wi istiqoroh tenan. Nah, apa lho? Gak percaya. Biyen ki tembe. Iki anggere ngapani tak anu Apa omahmu ndi? Ngapeli ning rene Rian ya, ngapeli style. Latih kowe. Latih. Arep main-main ngono. Mbok takoki piye, Mber? Mandi. Terus piye wonge? Yang lah. Iki bolane karo Anto. Anu. Iki lucu-lucu ki. Alah, lucu rambutnya tak ana rene. Ya lho, ceklane ngene, lucu ki. Anggerane ngene. Tenang. Gak mentalang ngetak, Mber. Alah, wis kudu tak cencang ae. Ngono kuwi. Iki mbok tenan ora ki ya. Ngono arep main-main karo bateko. Biyen iki dolan rene kuwi ya. Rambutnya sebenarnya abang ngene, Min. Wih. Sing mlini iki, Gak terah matane ngene kok. Sing mlili sapa? iki karo nyambik karo kangamu. Kuwi nek roh aku. Ngene. Rokok mana rokok? Oh kene dipilih ya kene ya apa? Apa-apa. Loh, bendal guyu lho. Jono wis nom-noman sak botol kecap. Wah, Iya tenan cuy lu. nom-noman culi tapi kendel. Kentale menggik ya. Dhuwur cilik ngono. Tapi ganti daging nek anto. Daging Saiki lho. saiki. Iki daging oke tapi iki disego Ngomong teke cilik ngono. Wong gede teke cilik. Ngawur. Lah, ya bos ngene bos.